kloter kedua. Mickey Mouse motif wes ready. Mbuh ketok ora panas rek geger bola panas. Ketok mbok ora layangane iki. Endi mbuh. Teng dedet nanti dhuwur. Ya. Kosong perang laran. Iki wis ready iki. Serah dipal iki. Serah dipal iki. Ini ya ketok. Nah, semel layangan. Kampung ebuk. Surun ora, Tuan. Engko pancir-panciran. Glundung. Ora. Etan iki. Iki dasare gedan sawan iki. Jan. Guna ben. Ben wong iso ngowaya. Ngetan. Makanya nadeng ngetan. Halo. Ndue. Ndi? Ketoke. Kuwi. Iya toh. Toh? Sing duwe toh. Lho, umur pun dicek sitok anu, dicek paning rokok bro iki. Apa? Samsu. Enak ngene iki doyan aku. Lah kang rokok koyo ngene iki lah wet awu. Karena loro no koyo. Mana sih loro? Ora sing dhek ingi kae awu. Ninggali guys dentan wong-wong kuwi yo. Iki lah nukan bapakmu. Lah kok mulai men. Oke, mobil ora bayar. Ndelik bola iki ndelik panas geger iki. Untuk layangan mesem e. Sing duwe lho. Bocah iki lho, bocah cilik layangane. Dua. Bocah cilik kok layangane. Ah kok nggo apa layangane? Layangane kok nggo apa? Dadono. Halo. Halo, guys. Iya. Kurang ngedet sithik ya, Dong. Layangane kok nggo apa le? Apa? Kurang ngedet sithik. Diumbulne kidul? Hah? Iso ngumbulne layangan. Gak iso. Lah terus kok nggo apa? Ya gak iso. Layangan kok nggo apa terusan? Ya gak iso di rumahku kok banyak. Di rumahku masih satu balu kok. Dari Lah kok njaluk neh? Maise kok njaluk neh layangane? ya gak tahu. Loh, kurang 1000, Dong. Yo, sing jumuk lho. Tah cilik kok layangane. Nak ireng awakmu piye? Tuh. Oh. Panas kenteng. Gambire nang kono ada apa? Karo samuri ya karo sedang jajah pitik. Wis ngono bola panas geger.